Sampai yang ngucul ke, Bah? Di salaman, Bah? Saking ajeng. Ya. Iki Pak Adi. Ramas ini Bang Idi. Ya. Aku iki delok. Ngarep kuwi lho. Ya. Kurang gak dia, soalnya kan dia. Oh iya. Aku ngerti ku kene iki meng Kang Sutono. Ini kira ramen. Ngomong ini ramen. Lho, Ramadi. Nggih. Ramadi wis ngundangke kowe ya lho. Mungkin jenenge anake. Sengakno ya men. Ramadi paling sehat sak keluarga. Amin. Matur suwun. Amin. Wis ngeterke aku bali. Aku tak pamit sih ya. Iya. Tolke sih, aku tolke. Aku arep lunga. Antum selamat. Yuk.